L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Negara Suriname bakal nganggap ake karo sing potong olahraga pitu ona ing Central Amerika and Caribbean Bodybuilding and Fitness Championship. Uni enak pemimpin Suriname Bodybuilding and Weightlifting Bond anggone matur iku tantangan kanggo organisasi iki nanging ngantu-antu hasilnya luwe apik saka para rawuh Suriname lan Rafael Cromocario bakal makili pakaian men's physique. Pemerintah Suriname wis nduweni mangerten kanggo lengos sing ana ing daerah Krab Dagu. Tandungan wis ditetepake saka data-data tes APA cooperation. Kanggo prioritas produksi dining kas, iku bahan baku sing wigati banget kanggo kunsmes sing bisa jamin kanggo keamanan pangan sak donya. CARICOM Youth Forum Virtual sing bakal tumeka ana ing dina Jumat tanggal 14 Juni tahun 2022 kesalahan wis dirembuk bab 66 ana ing wilayah. Hasil-hasil songko pertemuan iki bakal dipake-pake nalikane ana reguliere CARICOM Staatshoofdenvergadering ongko 43. Rektene negara Suriname dalam CARICOM Portfolio Holder Youth, Bapak Presiden Santoki bakal ngerawi pertemuan iki bebarengan karo 26 noman sing kapilih. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.